Yo, garisane piye? Wingi sapa ning arep? Ayo. Wingi. Wis dingak dikuk, Mas. Iya, iya. Ya di maklum tuwek-tuwek yo tetep lalen to. Ada di Makane do tuwek-tuwek yo do lalen to. Ayo. Untung do cemandel kabeh, keraket kabeh. Ha iya. Gajal nek ora poting copot ora do lali kabeh. Iya. Serapo met. Arang wancine ngene langsung dirojati wae. Heeh. Ya wedok iki ana bagi-bagi wektu. Ya awak dhewe kok ngono kuwi. Lah, arep-arep. nggih. Sing tengah tok Mas De ya. Napa? Aki karo pring ora apa-apa. Wis ben lugu tok. Ya wis. Ayo. Ayo. Ayo prokanta Langsung mlebu. Oh, sapa jare sapa? Ora apa-apa wis to. Kancane Mas Irul kok. Langsung mlaku. Barin. Oh, lagu apa Barin? Tak wae Mbak Ridi sing nyanyi ya. Mbak Ridi sing nyanyi. Ana apa tapi? Kiyip-kiyipi. Matane kira weruh. Walah. Lampune aja ketoke untune. Mah blireng untune. Ora weruh. Untune saka kono nyempling-nyempling. Jadi aruh Bras ya. Ya Bras, wis tuwake diluk wae. Ayo lagune, Bos. Ayo. Apa Lagune, Bos. Lah iya. Ya lek Rut? Iya Mas Prana Mas. Wis durung le padu. Wis durung. Rambute komet kok apik ya. Kaya iwak cupang. Cupangku ya ngono kuwi rambute. Ora kaya blarak to kuwi. Ora, ande sing blarak. Blarak ini ndi to, Des? Terus Des. Alhamdulillah. Seneng aku terus Des. Des, kok menang wae ngopo to biasane pola ae. Kok kesusu napa to? Kok kesusu wae ngopo? Tunggani blarak mau. Kowe ngerti blarak ora, Met?
Kowe ngerti blara Aku mah ora? ngerti rembugane. Kowe ora ngerti rembugane makane wingi iki Wis. mangkat. Sing mburi komen. Aku jan aja kon suwi-suwi jare. Ora apa-apa. Endi? Nek kono. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Kandang dhewe kok. Lah, Iki wong tengen subuh ora apa-apa. ayo aku ya manut kono ya Met ya. Di komen mau. Piye? Aku ya manut kono jere kon cepet-cepet aku ya manut. Iya ta? Ya. Iya ta Met ta? Ya manut. Iya dewek manut Sedilo ya kono. sedilo, suwe ya Sedilo, suwe. Sing bener sing ngendi? Yang penting Sing enggal suwe. ngano, Piye? mari. Heeh. Ora kowe wong loro kok ora ndongake ta. Apa? Oh, tukang sopit. Sopo? Iki sopit. Kowe kok teko mlilek ndang mari Lah ngono. iya. Aja. Aja piye? Iki acarane nugel manuk kok. Lah iya. Manuke sapa? Manuke Sing digawe kuwi mau. Ngawur anake. Iya. Sing Sing digawe digawe ya tak wis ya. biyen. Lah iya. Ngono wae didongake. Heeh. Muga-muga enggal mari. Nggih. Ora gendelen. Heeh. Kayak terutama kuwi, Met. Heeh. Nek wong sopit ki sepenting aja gendelen. Heeh. Mlaku budal Wis tau trauma ya? Wis. Wis tau. Rong dina tak ge badminton. Wah, malah kok diatur tawon. yo becicilan kok. Entuk bedi yang ngono. Tak tempelke watu jan biar. Cenot. Kempes. Berarti sesuk tempelnya watu, Dek. Ning aja dulek ya. Aja. Aja dulek. Ya, ayo wis. Ya. Direcate neh. Heeh. Yo. Maju meneh, maju. Mepet. Sik tak beneke kancaku siji. Endi? Kathoke diunjukake lek. Malah kaya nggo sayak ngono. Ayo digawe. Ayo. Malah kaya wong zaman dulu kau. Sikil. Lah, delay. Aku mau weruh. Eh, Dipeniti karo sime. Dadi aman. silite ke dunjahake. Silet ki wis ning kono, Des. Silet ki wis ning Wong iso kono. gobal-gabal ngono kok. Karo siji, Des. Coba. Iki anake Praski wis mari urung. Nah, iya anake Praske Iki iki. jare jemamah tinggal latihan ngene iki. Oh, Praske. Kaya kene-kene ngono-ngono maneh. Wingi kok pras malah dalang to. Ayo. Ya wis, Jo. Direjak, Jo. Ayo. Wajib kailan nang wadon nurungenmu. Wajib kailan nang wadon nurungenmu. Ojo leren yen durung rusak matamu. Ojo leren yen durung rusak matamu.
Ayo. Ayo. Sama gue. Ayo. Ayo. Kayak ana sing request Dorondo. Dorondo. Heeh. Alah. Ana sing request meneh. Apa? Oke, bakul lighting iki jal apa? Hak tutupan. Jaluk bojo. Pegat Nekon Tresno bojo. jare. Tresno ya. Heeh. Iki berarti metu 50.000. Ndi to? Ndi ora ono. Ayo kok sih. 50. Sing bayar kono, sing nyanyi kono. Malah 50 kono yo makon Prasetyo. Riko kuwe. Ayo. Ayo, haro, marepno. Marepno. Aku kok gumun karo koret ki. Katoke dodowo. Iki lagune apa? Sak-sake ya. Manut. Ayo. Ya, iki memenuhi permintaan dari tukang lampu Andes. Andes. Kowe iki ngundang kok ora tau jawab. Tapi lah iki melu ukurane apa ora? Janjane iki mau salah sapa kok nganti sliramu magantake tresno ora nyono atiku uga ora ngira yen saiki uripku banget nelongso. Tak takon sing medhaki kowe iki sapa to Cah Bagus kok dadi abu-abu kaya ngene iki? Iki lho dadi abu-abu ra ini. Kae lho. Kae. Sing make up iki Mas Riko. Wong ireng kok diwedhaki ya dadi abu-abu. Ya apik ra apa-apa. Wes tak trimo pas ra durung kuwasa. Iki ki lek ngarep iki kepiye to iki ya? Piye, ana apa meneh bolo? Jangan bertebal semuanya. Kita berpacara saja. Iki ya gara-gara Andes iki. Iki gara-gara Piye si Andes. bolo. Yo. Sekali lagi mohon kerjasamanya semuanya tetap damai, jaga kondusivitas.